Enggak hilang waktu. Bener. Donga ya ale. Sinten ingkang gadah lara gatel mugi-mugi enggak hilang gatele. Iya. Semanten ugi ingkang gadah lara jantung mugi-mugi enggak hilang jantung. Kok jantung kuwi? Ajare lara. Ayo ilang larane jantung ngono kok ya. Ilang jantung kok njur kok piye kok ya. Tasih wonten penyakit setunggal Bu kula le donga ya tenanan. Nah le dibali bapake. Terus pundi, Pak? Oh nggih. Oh. Iki sing duwe lara mata iki ya muga-muga enggak ilang. Matamu dhewe. Wis diajar muka kabak kok ya. Iya. Ya matur suwun nika terbatas waktu. Jane cek kula lek gojekan tekan mengko. Iki ana ora ketung sithik ana Mawido Hasan. Oh iya. Panjenenganipun Bapak Kyai Kumarsaken banyu. Oh, iki sing digawe iki asmane sapa? Ya bulan baleni. Leli. Bapak Parjiana. Oh, Bapak Parjiana. Wis kula nyuwun wekdal saged nggih Pak nggih. Sithik mawon. Kula teng mriki nggih kali promosi. Ya iya. Terus sewu Pak. Pak Parjiana ya ta. Pak Parjiana. Aku pengen takon karo sampeyan bisa nyanyi. Ya ora ketung sithik-sithik. Ora ketung sithik mawon, Pak. Saestu. Ya. Kowe iso nyanyi apa? Iso. Ah, nyanyi nak paling nek iso tokno nyanyimu. Tenang, karo sampean yo. Ya, oke, aku sebarang iso. Toko kayu kang arep gawe apa? Aku jawab. Jawab. Oh. Tuku kayu arep dinggo omah. Nah, pinter. Wong ngono wae. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Parjiana. Wong ngono wae. Jelas iso Pak Parjiana ya ta. Bos. Wah, ge garasi gawe wadah apa Kang? Gawe garasi, gawe wadah mobil nang ngono wae. Mobil gedhe mobile sapa Kang? Mobil gede mobile Pak Parjiana. Ngono wae iso. Untuk banget caci. Siji kene ngantek iso. Iso. Tuku kurungan gawe wadah apa Kang? Tuku kurungan ge wadah manuk. Iki. Manuk gede manuke sapa? Iki. Ayo. Lho, apa nek arep bayaran? Ayo. Arep muni manuke Pak Parjiana. Aku tak pikir-pikiran aku ngono kowe malah muni. Oh iya dong. Kowe ngeloke sama kok. Saiki tenan, kowe mung takon terus penak aku takon. Oh beres ayo. Wes, tepan iki coba muni manuke wis gedhe Pak Parjiana iki mau. Ya, kurang ajar. Iso. Ayo. Iki tak takon. Heeh, tak jawab. Tuku dompet Dek arep dinggo apa? Tuku dompet dinggo wadah kalung kang. Pinter. Kalung gedhe kalunge sapa? Kalung gede kalunge Bu Parjiana. Iya. Tuku kerdus Dek arep dinggo apa? Tuku kertas kang dinggo wadah TV. TV gede TV-ne sapa? TV gede TV-ne Bu Parjiana. Pinter ya. Iki saiki tuku gelas arep nggo wadah apa Dik? Tuku gelas kang nggo wadah susu. Susu gede. Susune sapa? Susu gede susune. Arek muni Bu Parjiana ngono kowe. Arek genten arek muni arek wani nek wani. Ngomong nek wani arek copot bayar aku. Aku ora muni. Aku ora muni ngono padha aku mau. Malah kono sing ping pirang-pirang. Wes rasane nembang ora penak ora oleh, ora oleh. Ya wis leren. Wes kae tugasmu. Yo. Ijeh pirang-pirang iki. Apa ora kadusuk apa to? Rasa ya. Wektune mepet. Oh ya ngono wae. Ayo jogetke ayo. Jogetke karo dibarengke wae jogetke ya. Iya. Ayo sing cilik
pinter iki sing cilik iki pinter iki. Aku sampe sama ya. Iya, salim karo Salim karo bapak, karo nyuwun sangu ayo buka. Lele joget kok malah karo sopir. Tangannya iki tenanane joget malah. Ayo sepatuan. Ayo nak goyang tidur nak. Oh, kowe nak. Oh ya, tinggalan ayu ya, Ben. Wah, silakan tinggalan bis. Ah, iki loro joget. Bapak saya sing loro ilang. Ora kanggo. Ayo, push. Ya. Ah, iki apik. Jadi jikan kok Mas. Ayo, Ciko. Oh, ada jurus bapak tak kok Mas. Ya, Dimas. Kesurupan. Pancen keterbatasan yang waktu mbok menawa sok isih ana sing dina wektu sing mirunggan sing luwih dawa nah soe kowe iso ditimbali meneh Ya, timbali meneh Bali karo sing kuwasa bunga kok karo kancane ora apik. Nek masalah mati kok ora kemrungsungan disiki ya kono. aku iki kondisi ya gelek kok le tak goleki nggon kowe Wong ngono sebak ra nonggon. ayo pamit Nggih, nyuwun pangapunten Pak Bu. Sawetawis kegojekan menika namung intermezzo. ngono Kan ugi musisipun Kang Hambeng Gugati, panjenengan Bapak sapa? Parjiono Nggih. Bapak Parjono, para madyosa kirang nuju prana kirang dadosaken skor nang penggalih. Kawula pun kasar anggodo namung saged nyadong lumutring donging samudra Bangas sami. Awit sakumahing bumi sakurping langit menika boten wonten titah ingkang sempurna kejawi Allah Subhanahu wa taala. bener le Nang Temanggung sing sempurna loro. iya bakso keranggan karo bakso paraan Nah, tenan bakso sempurna karo rokok sempurna. Nah, nganti menika tansah sakti Jaja Wijati salat diwacani lan ngebutini pangastuti kepunten ing ngatur wabah taun golek wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam matur suwun yayi kasar anggodo wis pareng